bil adzabi idza hum yaj'arun. La taj'arul yawma innakum minna la tunsarun. Hatta idza akhadna, sigo nalikane ngalap sapa ingsun. Ibtidaiyatun te hatta maknane ibtidaiyah. Mutrafihim ing pira-pira sugih-sugihe wong kafir utawa wong kafir-kafir sing mapan, aghnia ahum tegese pira-pira wong kafir sing sugih, wa ru'asahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin, ta'ala bil adzabi klan seksa, ai saifi tegese kelawan terjadine perang yauma Badrin ing dalam perang Badar. Wong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utawi mengkono, idzan nalikane mengkono, hum te kufar iku yaj'aruna iku padha sambat, maksudnya bungok-bungok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan gebungok-bungok. Ya dijuna tegese padha bungok-bungok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhe kufar apa dawuh, la taj'arul yauma. Aja bengok-bengok sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka adab sira kabeh. Qad kana teman-teman ana apa ayati pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alaikum ing atase sira kabeh. Quran iku wis diwaca ning kowe, tapi fakuntum mongko ana sira kabeh ala aqabikum ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh utawa mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang. Mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. E bil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah, awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat meneh kufar iku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amnin ing dalem kesentosaan, fi amnin ing dalem kesentosaan. Bi khilafi sairin nasi hale berbedani sekarine manusa fi mawatinihim ing dalam panggonan-panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya. Samiron hale jagongan dalu-dalu halun. E jamaah tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagongan sapa jamaah billaili ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah. Tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minasulasi tatrukuna. Sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Wa minar rubai lan dianggep sangka wazan rubai taquluna tegese ngucap sira kabeh ghairal haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hae nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla. Afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar. Asluhu te aslane yadabbaru yatadabbaru. Fadhimat mongko dene dhamna apa atau tak fidal ing dalam dal. Afalam yadabbaru ana ta ora angen-angen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Quran. Ail Quran tegese Quran adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yati kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapak kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Am lam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul iku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yaquluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi iku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan jare wong kafir. Al istifhamu te istifham fihi ing dalam dawu am yaquluna ditakriri krana ngukuhno bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji rasuli lan tekane rusul lil umami maring pira-pira umat al madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen to ora ana sifat edan iku maujud bihi ana ing rasul. Bal ja'ahum bil haqq. Bal ja'a balik teko sapa rasul. Bal intiqali krana pindah bahasan. Teka sapa rasul hum ing kufar bil haqqi lan go barang hak ayil Qur'an, tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung ala tauhid ing atase tauhid wa syara'i islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum te akeh kufar lil haqqi maring barang hak karihuna iku gething kabeh. Walau ittaba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwa'ahum ing selerane kufar. Nafsune kufar atau selerane kufar. Bi anja gambare araf yen to teko apa Quran bima klan perkara yahwunahu kang padha seneng sapa kufar hu ing ma. Rupane minas syariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah an dzalika saking kemungkinan dia anak. Oh, iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafasadat yektine rusak, lafasadat yektine rusak apa samawatu pira-pira langit wal ardu lan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Ay kharajat tegese metu apa samawat lan ard an nizamiha saking tatanane samawat lan ard. Al musyahadi kang den sekseni. Mergo liwujudi tamanu'i krana mesti terjadine saling berlawanan. Fisyai ing dalam perkara, fisyai ing dalam perkara adatan ing dalam adate inda ta'adudil hakimi nalikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atainahum bal kana ingsun ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Maknane bil Qur'ani tegese kelan Quran ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Quran dzikruhum te nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko te kufar an dzikrihim saking Quran sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasalu ana ta jaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara jita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gawa ma minal imani sing iman. Fa kharaju rabbika khair. Fa kharaju rabbika mongko te opah kang saking pangeran sira Muhammad. Ajruhu tegese ganjaran sangka Allah wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka Allah wa rizquhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fi qira'atin kharjan am tas'alhum kharjan fa kharju rabbika khair. Sebagian qira'ah kharjan standar am tas'alhum kharajan fa kharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro, dados nak kharjan nggih kharjan sedanten. Wa fi qira'atin ukhra kharajan. Yaiku am tas'alhum kharajan fa kharaju rabbika fihima ing dalam kharjan awal lan kharjan sanine. Wa huwa ta'awwa khairur raziqin wa api-api zat sing maringi rezeki. Afdalu man tegese luweh api-api zat atau kang maringi sapa man wa ajaro lan ngekeki opah sapa man. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad la tatuhum yektine aja-aja sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan thoriq tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil Islami tegese agama Islam. Wa innal ladina lan sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat. Maknane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa. Anis sirati saking dalan sing jejeg ai thoriq tegese dalan sing jejeg iku lanakibuna iku yektine mengo kabeh. Manane adiluna tegese melenceng kabeh. Walau rahimnahum pomo ngekeki welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun ma ing perkara bihim kang ing kufar min durrin saking bahaya. Manane madharat. Ejuin tegese kelaparan asoba kang mekenani apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima katane Mekah sab'asini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalajju yektine padha ndulurung sapa wong akeh tamadu tegese ndulurung sapa wong akeh fi tughyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh ya'mahuna hale mider-mider kabeh taraddaduna tegese mider-mider sapa wong akeh manane ngalor ngidul yo pancet ning kesesatan. Walaqad akhadna lan temen-temen ngalap ingsun ing kufar bil adzab iklan siksa il ju'i tegese kelan kelaparan. Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadhu tegese ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yatadarruna lan ora padha DP-DP sapa kufar. Yarghubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha nggih tenanan targhib sapa kufar ilallahi maring Allah bidu'ai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigo nalikane buka ingsun ibtidaiyah tunte hatta buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabin kang duweni siksa sahiba adzabin tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala العذاب الشديد يوم بدر iku terjadi ning perang Badar utawa يوم بدر iku terjadi ning perang Badar بقتل kelawan den pateni ini tokoh-tokohe wong kafir. إذ nalikane ngono هم te kufar فيه ing dalem ikilah azab iku مبلسون iku putus asa kabeh. مبلسون iku putus asa kabeh. آيسون tegese putus asa kabeh من كل خير saking saben-saben kaapian. من كل خير saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki, surat niki, surat ayat niki, ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah, tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti سامرا تهجرون nggih، مستكبرين به سامرا napa تهجرون. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku pun enten Ka'bah. Pun enten Ka'bah, terus Ka'bah nu di rumat Nabi Ibrahim. Syarate أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi, terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah jadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa? Ka'bah niki eling-eling. Jadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan, terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran, umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah, berarti wong nopo? Salah. Itu disebut مستكبرين به سامرا تهجرون. Terus ini pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah niku mau go sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut, terus do omah ora kunut. Ah, sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten مذاهب الأربعة tok nggih, madzhab kathah. Anu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000, pingin 2013. Nah, ini London ini kula niki radi ngeluh, tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh ora ngaji malah ora ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiang Arab nggih sing bodoh nggih langkung ada nggih sami kalian tiyang Indonesia nggih sami, sebetulnya nggih sami. Mergo kula nak gojlok ngoten, misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa? Bodoh. Nah, niku nak misale sof ngarep iku kosong. Niku emang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten nunggu. Nah, wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah, kula ngerti nak sehat iku nak sof ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara, jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung ini lho, lungguh kursi mboten, nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten, lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak? Ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Dia telepon diangkat, as-shalah, terus dipadil lepas sai meneh. Aku kan ngerti. Gus, lha iku madzhab apa? Nah, iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi perkara ning kota suci, pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusat Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep 8, jadi satu-satu. Jadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune, nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae, ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dinggo kebanggaan Abu Jahal, Abu Lahab, banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus, boten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa? Ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai TB sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara Pangeran ku duwe dekne kabeh. Dikira iso ngarepe Pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki Pangeran, duwe sapa? Paham ya, cara Pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Jadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon, nak. Ada pembenaran dari madhab kita, ya kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik, kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales, wong song bodoh. Mator Jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator Jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi, Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola miqat itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo? Marhalah. Dua marhalah itu ada yang hitung 80 kilo, 84 nopo? Kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah, itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang muinya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi ya, kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU, macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah, itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah jauh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lah nggih ngrungokno, ben kula ngrungokno ilmu, apa coba pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetep barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae. Paham, jenenge ilmu tetep napa barokah. Engko karek mlebune, paham. Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut apa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah. Dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ihram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ihram ke Jakarta mesti sah. Karena pola miqat itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisuh-pisuhan, tapi pisuhane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuhane wong dalanan. Pisuhane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke, Gus, sing ihram sangka mathar jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ra mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah, nek cara jenengan piye? Lah, aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Pertimbangan siji, sakake umat Nabi. Terus aku yakin Pangeran Nabi, antara ketemu Pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo marhalaten. Karena miqat ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula, padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Dzati Irqin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa miqatnya orang Irak itu dari Dzati nopo? Irqin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo? Dzati nopo? Irqin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang miqat, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Nah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut miqatnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti miqatnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter kok Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang produk pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. Wallahi, demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat. Wallahi saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang miqat dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkara ini. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Perkarane liwat dhuwure. Sah mboten mboten sampean jawab. Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan haji ini berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul nak yang sampean dengar, kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya yang putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nak pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dam. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya, wong awam-awam niku terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathokan. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya sering konco akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takokan tapi ora usah bayar, jane niate ngono. Kacau, dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah nopo bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok entuk 1 juta, 2 juta dan Wareng ini diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah, piye, Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa kemabrurannya. Nah, hal seperti itu, nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih. Nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sing penting ora kon celananan jin ngoten mawon, terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, ta'bir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalatain. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang liwat kapal laut, liwat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad ke. Ijtihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih nopo? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca nopo? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah, iki bis. Lah, iku berat, hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah, soal kok kendaraan iso unta, suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah, nek anut sunah Rasul maca donga subhanallah ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani nemen-nemen ya kita gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho, mboten kijang nggak mboten. Nah, sama miqat yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah arah digawe miqat. Nah, ulama mamang kan ape gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzatu Irqin jadi miqat. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah, itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah, kita-kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong, misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kodo santrine dhewe ra wani polemik. Sus. Kiai saiki anut negara, ilmune didakok ndi, piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qobla zawal. Ya karena tragedi Al Muasim macam-macam. Lah, zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengarin ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu, pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi ku suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Lek Pak Der 3 dino 4 dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak ini sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini gak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon, apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi, Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin, wong wali dhisik ku. Lah, angger wong aku turunane wali songo perkarane, lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu dia ketua Muhammadiyah tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo? Ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, ya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku angger dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayatullah. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah, saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone dia alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai. Dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana? Terus wis orang sedekah orang ini, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, saya tau tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah ya. Lah, kelambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah misalnya Ruhin ndek keriting mbok sedekoi coba. Mosok wong kerja kasar jompo cobaan. Mergo dhisik Nabi nang kei klambi coba. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to, piye wae cara aturan fikih الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum, mboten kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca سبحان الذي سخر لنا هذا, senajan to saiki ora onto tapi nopo Innova. Lah nek misalnya sampean dhisik Nabi naman ngendikan kowe nak kaji numpak onto, ya onta kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi, terus mbok bensini ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat iku ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya, mboten usah napa dijero-jerokno. Dadi nah, engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa Ka'bah. Dan iki إنا لله وإنا إليه راجعون. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama عند الله mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng Mbak Negoro, NU bareng Mbak Negoro pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu. Terus kulo suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama ojo mbok sederhanano, saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah ini dadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo hukum. Nggih, melintasi batas nopo hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kulo pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini sirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih, biar kita bisa تقرب إلى الله. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan لا إله إلا الله. Mosok wong Islam sing bedino maca لا إله إلا الله dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat لا إله إلا الله yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama-ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo? Pak apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan aslinya apotek kan urusan farmasi pengobatan, tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ayo kena, wah aneh simbolnya ulo. Ya aku jadi kula roh iku ya jadi takok ini. Lu itu kan patung, Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku ya jawab kena. Wah, ora melok gawe kok mbok sirik. Lah aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh, sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kata sekolah akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, "Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah, yang nggak ada tulisannya itu milik NU." Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak nyongko. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya, tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan, ono istilah syirik, maksiat, ذنب, kan شرك, معصية, ذنب, إثم, خطيئة, زلة kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngakui, yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada إثم, ada خطيئة, ada زلة, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang ذنب kan, nggak langsung bilang شرك kan. Tidak bodoni neng pasar sithik-sithik kan خطيئة yang meleset sithik. Tapi misalnya Rugen kiai kok delok wong wedok زلة kepleset, engko nak kesuwen ya ora kena kepleset, kena kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? شرك gitu. Kan ada bahasa selain apa? شرك. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya ومن يكسب خطيئة أو إثما. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang خطيئة أو إثما. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu nopo? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kalau nak sering gajukan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta, mbah-mbahku ora tau ngusir apa? Nabi. Tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kayak wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu dan kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi apa ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing tahun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina, teng pundi? Aqobatu Mina. Sebab niku baiat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad tuh ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah, teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki, wong kok seru-serunan. Mulane sampe anak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Diba niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana ولنا المألى وخيف منى. Dadi ولنا lan iku tetep kedhe kita المألى utai ma'la وخيف منى lan khaifu Mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh. Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbirina bih. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham, ini kan jelas nggih, mustakbirina bih ay bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure no. Lah, ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure dambun ya jahlun kan renteng to, Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai, nyuwun sewu, dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten, delalah dipangan rayap. Lah, wong Arab iku riyen ora di dokumen, ora di file, pokoknya angger iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lha, lucu tuh, bareng dipangan rayap ya ilang. Ya, aturan ini saiki ya ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti, nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru, padha karo zaman Nabi yang sing parek Ka'bah bener, sing adoh Ka'bah. Nah, lah, ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiang non Arab nggih kathah. Ashahhul kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah, wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso gawe ukuran bener kok. Lalu kula alhamdulillah saat ini pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku berkaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak terawih 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim gitu. Angger juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai ora hormat. Wah, angger ana juban dicucup. Wong satpam dicucup, wong tukang ngeteroli dicucup, kuwabe dinyek mbek kiai. Nek mbok cucupi ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab, blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucup. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya, Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini, cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba? Coba. Paham gitu, terus niku masalah-masalah sing jadi ini jelas gitu. Sampean waca malih, nak pas teng dalem kangen-angen barang suci kadang jadi kesombongan, mustakbirina bih ay bil baitil haram. Jadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa? Sombong. Nah, ini mboten angsal. Mulane teng Diba' sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Akobah sing ning Baiatul Akobah maknane Akobah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina, 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Karena Ka'bah ya tenanan. Mergo saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten, Abu Jahal. Tapi aja dadekno sombong, aja kok sampean mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya. Ya sajane ya kan ora usah ngoten, guys, biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad, sing mboten ya biasa mawon. Yes. Kulo nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kulo pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diwarai Kanjeng Nabi, jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak enggak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, wis anut sing gampang-gampang wae. Nah, daripada kayak maksa nyium, ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Ah, nggih, nek marah-marah coplok go mulai keloni bar. Hukum napa? Mar-mar. Repot ngoten. Jadi eling-eling ya, terus kowe misalnya sholat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting ya. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas itu jadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah itu barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru jadi kesombongannya tiang Mekah. Nggih, ya, jadi kesombongannya tiang nopo? Mekah. Niku ampun ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah iku bedhekane ngeten, niru Abu Darda. Kula gadah pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi, itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika, ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine Pangeran kosong songko sujud, ambek ora kosong songko sujud? Seneng ra kosong songko sujud ya. Nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa? Sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya, perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu كألف صلاة, dapat pahala 1000 nopo? Sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang urip teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? أن الأرض لم تقدس أحدا. Bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang Mekah, tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya nang Mekah, tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dinggo napa? Sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud neng Pangeran tersentralisasi neng Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Betul, pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Nah, sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ono wong kaji bahlul, wong belah-belah kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya, mergo jare salat ning kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat, nak sak dhuhur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah, nek wis kajine umur 70 tahun, salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Gue pun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nak jatah ngono edan kabeh. Paham ya? Jadi kalau suwon, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener gitu. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo? Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo? مستكبرين nopo؟ به. Jadi eling-eling, ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih, peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten nggih. Bener nggih bener, nggih salah nggih napa? Salah. Terus niki kula terangaken ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya, niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas, kiai-kiai alim ini. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nak anut selerane wong akeh, iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih, kula bolak-balik boten bosen cerita. Zaman Luqman Al Hakim itu pertama didik anake Murohek. Murohek itu pertama rondo iso mikir. Ya kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Lukman Hakim namung setunggal. "Cung, kowe nak yakin kebenaran, lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong." Nah, omongane wong sepundi no, Bah? Jadi Lukman Hakim, "Ayo melok aku." Gini gue masyhur ceritanya. Lukman Hakim numpak khimar, khimar samane semacam keledai nopo-nopo, ditumpaki mbek anake, jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Lukman Hakim terkenal bijak, jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhirnya terus, "Wis, Cong, kowe medun tuntun. Karepe piye?" Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhirnya diwalik, anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe? Bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham. Oh, menuso kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Lalu kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misalnya kita dadi kiai melarat, nunjukno zuhud. Iku engko ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman kiai kok nak kerene koyo ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng, wiridan anteng, jare tangga, iku anteng duwe wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra duwe kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono duwe akeh salate repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat masalah. Ya gas sedengan ya angel, ukuran sedengan piye kan kowe, cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih, nggih mboten? Mboten lho, cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya ora usah ngono, agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya kita di mobil kok sawangane ora korupsi, ora kok ora tangkep KPK, sanggep bener. Paham ya? Kowe melarat sawangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat ora terlatih jek sambat atau ora usah, karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Jadi eling-eling ولو اتبع الحق أهواءهم napa؟ لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. Gitu, jadi barang hak ora oleh anut selera, anut karepe wong akeh, mboten saged. Pokoke nak barang hak ya tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Lan niki kula elingaken nggih, meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Ojo pepeh. Oh, Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ora seneng hisab lah, iku ojo anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak, kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu iso sengkler. Wong terakhum itu menawa idep ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki, sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau duhur ngomong mbek santri, "Cung, kok salat gerhana bulan." Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan? Apa kowe ngene lek ngomong santrimu? "Cung, yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ruyah gerhana ya sida, nak ora ya ora." Lah tapi piye wae ki mukadimah omongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep wae hisab kan. Mulane jare Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail, roh lan bener. Mujarrab, wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya? Wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mau 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah nek ngono berarti الناس أعداء ما جهلوا, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru. Nek ngono ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Dua wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat. Gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Wis wong sugih iku roh carane logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora roh rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong ra wayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora roh rasane wong rabi telu kok. Oh repot, sa selera melarat tuh repot. Dari rabi sitok sitok rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong de mobil telu nak sing duwe ora logikane, nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan duwe telu gunane opo, digo sitok ya sing loro nganggur. Lah yo ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar nopo? Hisab. Mulane jare Imam Ghazali, ojo geman wong Islam mbok latih mbok jak bodoh. Mergo kowe bodoh terus bodoh mape mbok gawe gerakan. Nek bodoh bodoh dhewe ae jare Imam Ghazali. Nek bodoh dhewe anake ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung, Gus, jenengan percaya hisab apa ru'yah? Nah, aku ada buat hisab mbek ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya roh dalile, hisab ya roh dalile, tak jawab ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, iya yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitok ya. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri ilmu sing sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. وقدره منازل لتعلموا عدد السنين napa والحساب. Jadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Pun nggih kula terusaken, dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sofyan As-Sauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Wis senengane minum medok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sofyan As-Sauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup, itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula apike wong nakal pancen mati jadi Sofyan As-Sauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati, wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu مضطر, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misalnya beda partai iki sak partai ta ora ya ya ruwet. Ah, apa meneh nek kowe fanatik NU, iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jenggoten rasa tulung mergo ora ya repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta terus. Atuk sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya. Nak kelar bayar ya tak tulung, nak ora ora ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang nggak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki, orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku kayak dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tolong ditakoki. Nak kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Ben nang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik, cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, aja salah paham. Aja kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saat ini pun telas, mazhab niku pun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya gue tulung, ditulung. Lah niku pun alam nggih, kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu? Terus kula suwun, madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji, tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah, ini ndak, malah saat ini luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saat kiai kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV TV ini. Kowe ini semua alim tenan, mau Mu'in setengah apal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV jarin lokal lah, napa? Nasional. Musibah tenan iku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Kono rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku, ayo tokoh napa?